الحمد لله الذي أمرنا بالاتحاد والجماعة ونهانا عن التفارق والعداوة والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد لا نبي بعده الذي ترجى شفاعته يوم القيامة وعلى آله وأصحابه ومن تبعه لا حول ولا قوة إلا بالله أما بعد جعلنا الله وإياكم من العائدين آمين بو دونا Ja'alana Allahu wa iyyakum minal 'aidin wa ja'alana wa iyyakum minal faizin wa ja'alana wa iyyakum minal maghfurin wa ja'alana wa iyyakum minal maqbulin kullu 'amin wa antum bi khairin amin ya rabbal Hadratul Mutaromin, dumateng para alim, para kiai, para ustadz, para sesepuh ingkang kula mulyakaken. Aparatur pemerintah, wabil khusus ibu kepala desa serta staf rangkap yang hadir ingkang kula hormati. Bapak-bapak serta ibu-ibu, para hadirin wal hadirat, mustami'in al-kiram, hadani Allah wa iyyakum. Syukur alhamdulillah bahwa dalu niki kula lan panjenengan sedaya saged ngrawuhi pengajian umum dalam acara halal bihalal warga masyarakat Dukuh Karangjati Munjung Agung. Mudah-mudahan rawuh kula panjenengan menika tercatat sebagai ibadah, sebagai amal soleh yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Salawat salam dikatur dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di mana baginda Rasul ingkang tansah kula lan panjenengan ajeng-ajeng syafaatipun. Mugi-mugi benjang dinten kiamat kula panjenengan pinaringan syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terima kasih dumateng pembawa acara ingkang mari wekdal dateng kula kapurin derek sowan wonten ngarsa panjenengan sedoyo. Alhamdulillah biidnillah wa aunillah kanthi izin lan pitulunge Allah wasilah wontenipun acara halal bihalal dalu niki kawula saged silaturahmi kali panjenengan sedoyo ngipangi. Mudah-mudahan silaturahmi niki dadosaken tambahing keberkahan Allahumma. Napa malih niki dalam acara taksi bulan Syawal ya Bu ya. Kados kula rumangsane sanjenengan sering ngundang kula, sering wonten munjung agung, mungkin kula nggadahi khilaf, nggadahi kesalahan kali panjenengan, sedangkan wingi terang-terangan lagi badah, kula mboten saged dateng griyane panjenengan, Pak. Jenengannya rupane mboten teng kula. Boten nggih. Iya bukan mana orang ketemu. Jadi karena diantara kita dibentur oleh kesibukan-kesibukan masing-masing. Tapi alhamdulillah Allah ngersakaken dalu niki saged pepinanggihan. Monggo sareng-sareng dipuniati silaturahmi seraya nyuwun nyadong kali Allah muga-muga urip kula panjenengan dipun paringi barokah Allahumma. Para hadirin hadani Allah wa iyyakum. Tradisi yang berkembang di lingkungan masyarakat kita sebagai pasca Ramadan setelah melaksanakan ibadah puasa Idul Fitri lubar bada ngawontenaken acara halal bi halal. Kang tujuane njaluk pangapura. Kang tujuane untuk mempererat tali persaudaraan. Karena satu bulan penuh alhamdulillah kita melaksanakan ibadah puasa dirangkai dengan kegiatan-kegiatan ibadah yang lain baik yang wajib maupun yang sunnah dengan harapan segala amal ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala
dengan ucapan taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. Allahumma niki Pak. Karena apa? Rasulullah pernah menyampaikan bahwa barang siapa yang melakukan ibadah puasa karena Allah, ghufirallahu ma taqaddama min dambih, maka wong iku dipangapura sekabehane dosane Allahumma. Jadi insyaallah kula panjenengan nembe kasoli pangapurane karo Allah sehingga kita awake bersih, sehingga hari raya itu disebut dengan Idul Fitri. Artinya kembali kepada fitrah. Id itu artinya kembali dari kata ada yaudu iudan. Nah, karena ada wawu kang mati sawise harokat kasroh, maka harus diganti dengan ya sehingga dibaca Id artinya kembali. Fitrah artinya suci. Jadi lamun kula panjenengan ibadah puasane diterima lan dosane dipangapura, niki kula panjenengan balik maning bersih kaya ayake bagi kang nembe lahir saking kandungan Allahumma. Biasane anggere wong awake suci bersih niku rezekine kathah, Pak. Contone bayi lahir durung duwe dosa, ya Allah, nembe cetet durung metu untune sing cilik gak ora payah. Gawa jeruk, gawa salak, menine pantilik bayi, sing mangan pantesan lahiran terus. Ya Bu ya, contoh mani wakas puasa, alhamdulillah, insya Allah wakil bersih sehingga lubar badan ini rezekinya gampang. Mancing mene medang. Ajak anda sing melaku-melaku terus lawang, sing tenguk-tenguk nang rusbang, bayar rezekinya gemblipang. Barang mudun sembahyang, anak keteka nyangkinge tela teh karo gula. Putule teka gawane tela rembang teh gula gudang garam abang. Buyute teka gawa tela rembang sawit teh gula gudang garam abang karo ngesak. Ya Allah, rezekine gampang. Bukan ana wong sing ngomong, "Nah, Pak Ustaz, kowe tau ngarep lagi badak. Nyong ora puasa be oli gula teh akeh, kowe kesawaben." Rezeki merembes. Jadi sampai dua sawah di Banyuni sampai mumplak-mumplak kan gua akhirnya merembes maring sawah tangga ya. Jadi tangga orang kerasan Banyuni jebule sawah teles berarti oleh rembes. Ya nana wong kuasa be orang kok bade melu-melu le gulat teh berarti gua rezeki rembesan. Ya. Umpamanya Islam gue kayak gua ngeroli anak orang gua dewa ketok. Islam diturunkan itu rahmatan lil alamin. Jadi anak-anak Islam sing untung dudu wong Islam tok. Nyatane Ramadan sing puasa wong Islam badhe sing pan Cina. Ya, gula teh laris, jajanan laris, pakaiane ya laris, cat temboke ya laris. Nggih mboten? Lah niki mulane Cina ning Indonesia kaya madan seger-seger kuning-kuning. Yang primen ya kaya kita orang wong Jawa malah kadang kapiran, gawe lapis dhewe bareng dadi muni lapis. Gawe tampah sing angel-angel gedhe nemen barang dadi ini tampah. Mbok Cina kabeh. Wong sing apik dilepa pinggire jare wong Cina. Sampeyan jajan abang kae sampeyan kuran muni ngarani bol Cina. Jajan arene bol Cina barang diplok jebule boleh be enak apa maning tanggane. Ya wong Jawa ora duman ya kok Cina kabeh. Gawe madrasah urunan bareng dadi mun sekolah Arab. Sing gawe munjung agung bareng dadi mun sekolah Arab. Kudu nek wong Jawa dudu. Nandur gedang kowe landung mun gedang Ambon. Nandur rambutan tumane klothok jare rambutan Aceh. Ya, nandur jambu kowe gedhe jare jambu. Jeruk sing gede jare jeruk Bali. Ya Allah, sampai dandani motor kuncine dhewek muni kunci Inggris ya. Wong Jawa dumane apa jebulane gula sing abang butek karena gula. Pantes wonge butek-butek. Sekarang ndak melak tole kaya rupane pateng klentruk kaya. Ya dadi badane wong Cina Islam niki sing sugi Cina, sing untung Cina.
tapi ngerti nasi bantem wong Jawa telang saudan galina ora bisa kerja. Yo menika udane terus-terusan yo badane. Ya, sampean ora kerja ya. Lah niki monggo sampean badhe rezekine kathah dene namung ora puasa meneh gula teh rembesan. Asline kuwi rezekine wong sing kas puasa. Gampang. Termasuk wong kas haji wukuf ning Arafah, oleh pangapura balik awake bersih, rezekine gampang tanpa ngundang tanpa pengumuman, tangga sedulur pada tilik gawa cangkingan pada gawa jajan. Masya Allah. Modal 34 juta pan mangkat akeh wong antri jajan, balik akeh wong padha antri jajan. Coba nyalon luran tenge pirang atus juta wong sing tekapan padha luru jajan. Sejen Mas. Sejen tadi ngandel. Iya betul. Samono ge wong sakit niku ya kadhi gawe susah dening Allah. Rezekine kada apa? Pangapura dosane, mulane wong priang rezekine pirang-pirang. Lagi waraslah ke gedang barang priang tumpukan. Ya bukan dikapain gedangnya, ya monggo mriyang bareng-bareng. Lah niki kraneng nyong sampean kas pada puasa rezekine kata niki kembali kepada fitrah, diarani Idul Fitri. Maaf Pak, soalnya badhe saiki niki tenane angel. Ana wong kuat tuduk, trawehe tuduk, tadarusane tuduk gara-gara ora tuku rok menene taun iki ora badanan. Lah namane wong puasa ya ora trawe ya beli barang oleh arisan menene nyong kiye lho badanan. Angel temen badar rok. Lah iya dumane sing lanang lagi jagong grenggang-grenggang telung dinamani bada. Lah kasih waktu lagi nyapu jawa bada panah rok siji be ora. Wis saja ribut pakaian bae. Lho bapak-bapak ya Pak ya. Sampeyan dan sarung badawinya si logro ya. Heh. Ya iya wis harus ribut nang sarung badawinya pe si logro. Lah niki monggo para hadirin. Dadi sawise nyong pada puasa penuh satu bulan ayo donga-donganan. Dongane ku pripe? Ya kowe sing wis hafal kabeh minal aidin. Allah Allah minal aidin Allah Allah minal faizin Allah Allah minal maghfurin Allah Allah minal maqbulin Maka Allah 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 minal fani Allah Allah minal maghfurin Allah Allah minal maqbulin sholatullah sholatullah salam ala yasin sholallahu muhammad niki donga wis ngerti maklalen ibu-ibu gawa pulpen mboten bapane pulpene gawa la ilaha illallah wakur takon toke dicatet ibu-ibu gawa pulpen bapaknya pulpennya gawa bisa apa candelna Allah Allah minal aidin ya Allah moga sampean datesaken kula ja'alana Allah wa iyyakum minal aidin moga-moga Allah datekaken kula panjenengan saking golongane wong kang balik balik
Aid artinya kembali, itu isim fa'il. Itu wau ka ada yaudu ibdan, dan iku wong sing balik aid karena jama' aidin golongane wong sing balik. Balik maring iki sing Jakarta maring Karangjati, sing Bandung maring Ujung Agung. Balik maring kesucian. Dibalikaken maning dari Gusti Allah lirkat yuk aja bayi kang nebe lahir sehingga kita kembali kepada fitrah katakan Idul Fitri. Karena apa? Kas padang lakoni ibadah puasa. Ya Allah, satu bulan penuh begini traweh. Wis wong ibadah puasa traweh niki ya Allah, kula kelingan zaman cilik dolanan panggalan, Pak. Keling ngerti panggalan, Pak. Ngerti nggih? Kalau panggolan nyer nembe nyer kuwi biasa lulut ngiyep. Tapi wis pandaren oke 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 oke. Biasanya terawih nger tanggal 1 loro kaya mbeke nyer semangat temen. Bareng tanggal kurang oke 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 oke. Langgar karo pasare kaya rame. Lalu di ibadah bulan puasa alhamdulillah lakoni perintah Allah. Karena apa? Ikhimanan waktu saban mung ngarep-arep dateng ridhone Allah. Ya apa ya? Awan ngeli. Bengine salat tarawih, pan maghrib rayahane radio kabeh. Sing ora di radio metu sing ngomongna tanggane adoh-adoh wis durung. Ya Allah bareng setep Allahumma innaka afuwun tuhibbul afa fa'fu anna ya karim. Langsung nyekel gelas jebule asyhadu an la ilaha illallah. Nggih para Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kolok manjing blas. Aste manjing, lho manjing kabeh kaya pan gumoh ya. Sujud ya pan tumblak. Tapi lagi nek-nek kecil dudung tung tung tung. Isya. Ya Allah ngger puasa kan isane cepet to ya. Sebabe apa sih? Pan trawe sebabe rika mah dibe keri. Ngisine be antri. Tapi langsung makat kabeh ora mikiri film, ora mikiri TV, langsung semangat nemen, Pak, Bu. Wong wadon gawa ruku, gawa sajadah. Ya Allah, tekan langgar, tekan masjid, kyaine durung teka, imame durung teka pada salat sunah. Salat sunah aja nganti ketinggalan. Nunggu imam sinambi puji-pujian. Imam teka dikomati terus sembahyang aja bubar yang durung rampung wiridan. Allahumma Sayyidina wa Maulana adanda daimatan bidawami lubar traweh tadarusan macaan lubar subuh tekaning masjid pengan lubar ngaji maring pasar gawa dagangan luru duit umpul-umpul go. Nah, jadi mau dibodok, ayo mantep. Puasanya dilakoni ya Allah, tak harus maca Quran, pengajian subuh. Hari demi hari, minggu susul minggu. Walitukmilul iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Sempurnakan ibadah puasamu sangalikur dinake 30 dinake sesuai dengan rukyat yang telah kita lihat.
Setelah selesai walitu kabirullah, bertakbir menyebut asma Allah. Zayyinu a'yadakum bitakbir wa tahlil wa tahmid wa taqdis. Wa ta'zimu adyafakum. Hiasilah hari rayamu dengan bertakbir, bertahlil, bertahmid. Muliakanlah tamu-tamu Anda. Buat enggak? Rabbi Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Asma Allah walitu kabirullah. Nang masjid malah beduke rame ditabu. Wis sampean aja tiru dalile, nek tiru nabu beduke bisa beli kira-kira. Mboten saged nggih. Lan iki bertakbir kepada Allah la'allakum tashkurun, supaya kita kepada dadi wong sing syukur. Alhamdulillah. Puasane tutup, trawe tutup, tadarusane tutup, sing akeh syukure. Oh, nyong kaya kiye, puasa rasane ngeli, lemes, ngelak. Berarti kaya wong miskin bocah yatim gal dina kaya ki rasane. Ari kaya nyong ngeli karena niat puasa, anak-anak yatim ngeli karena terpaksa. Kaya nyong ngeli paling sampai maghrib, tapi orang miskin anak yatim sampai kapan harus menderita kelaparan. Gimoten? Bersyukur asi diparingi cukup segala-galane. Kowe kaya kowe ndelenge sing sami sore gandine kok syukur, ndelenge sadurung terus syukur. Delenge sang sore akhirnya syukur. Tapi delenge sadure syukur ya. Ya Allah, sebade ora usah ribut-ribut pakaian ya Bu ya. Sing penting puasane tutup alhamdulillah. Ya karuan dan wong wadon ya kaya pikiran ora karu-karuan. Pan bade kebutuhane pirang-pirang, barangnya tambah larang, lurane tambah kangelan, lu berbade sini wong kondangan. Ngalor ngidul hajatan panora teka wong dundang pan teka bagine kangelan duit-duit turahan berarti duit Jerman jejer-jejer ora kedum dan ini kita bersyukur alhamdulillah dicukupi segala-galanya oleh Allah menangi lagi setelah kembali kepada fitrah kesucian ayuh kita lestarikan kita jaga karena apa Pak Bu pada waktu malam hari raya itu dikumandangkannya takbir akhir bulan Ramadan, malaikat-malaikat pada nangis. Bose iblis ya nangis. Malaikat yang nangis, iblis yang nangis. Tapi ndak nangis ya malaikat karo iblis ya kaya tujuane sejen to lho, Pak. Pada anak ben nangis sing gede karo sing cilik ya sejen. Cilik kan nangis jalo toko antor, sing gede kan lagi nangis jalo toko motor. Sing cilik lagi nangis jaluk pangan lah usate, sing gede lagi jaluk tuku HP. Sing cilik ta lagi nangis jaluk tuku es lilin, sing gede lagi tangisan jaluk. Nah, sejen-sejen. Malaikat malam badha pada tangisan, kenapa malaikat? Kon pada nangis? Ya, karena aku lagi berkabung. Aku lagi duka cita. Aku lagi melu prihatin, lagi melu susah datang umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Malam ini umat Kanjeng Nabi pan ditinggal Ramadan. Di mana Ramadan itu segala kebaikan dilipat gandakan, segala dosa itu diampuni, dimaafkan, seluruh doa itu dikabulkan, wong turu dianggap lagi ibadah, wong meneng dianggap maca tasbih. Niki syahrul rahmah, syahrul maghfirah. Malam ini akan pisah karo umat Kanjeng Nabi. Durung tentu menangi puasa tahun ngarep. Malaikat melu sedih. Karena nyopan ditinggal bulan Ramadan. Lah kasih Pak semangatnya ibadah kaya bulan Ramadan gue lah teman. Jamaah subuh gue bisa rapet kebek ya Allah barang lupa ibadah kau lama sih kebek lah kasih wudhus ya ya Allah bu coba saya kis lupa ibadah ya toli jam loran bocah tabuan blik bodol mereka ngamuk nih tapi ini mana pun ini terima
esok belajar karo cerita nyong biar si ronde ora lewat ngelontrong dan nyong kawanan kabis bara-bara lewat ngelontrong nyong. Jadi lu gini ronde ke ibadah pak. Lu sayangkan si begini ronde mana si orang puasa. Sekali gue ronde nya karo nyolongi pelem. Ya ada pelemnya kaji Martono tak, Kemarnoto tak. Yang pelem-pelemnya lu reng paling sawit kok ya. Lah kok ronde karo brong-brong tes, brong-brong, brong-brong tes. Ya praga. Niki tengah wengi digugah kon sahur ikhlas, lubar sahur masya Allah. Sing maca Quran ana, sing leleng rusbang ana, sing nyetel radio ana, sing lagi wudud ya ana. Wong harus kecanduan rokok, nyelak melak ya rokok. Bar sahur ya kaya kowe karo glegek. Malah karo glegek, sapa wonge lubar mangan orang rokok pada karo wong pas ngising. Semangat ibadah ya Allah. Bersaunya tel radio nunggu subuh. Irhamna ya arhamar rahimin. Ora dia Tegal ciri khas. Arek lomba ganti Pekalongan sejen. Sholatu wassalamu alaik. Ngetan Tegal to. Irhamna ya arhamar rahimin. Allahu akbar Allahu akbar. Krutuk jamaah subuh kebet. Lubar badha kolame sing kebet. Wong nyong imam subuh lubar badha bae jamaah paling wong 6 wong 7. Ora kaya kene wong loro wong 3. Lubar puasa ya Allah bar trawe nang masjid Quran, langgar Quran, pondok Quran penuh dengan suara Quran. Lubar baca kidul pengantenan, lor sunatan, wetan tinggeban kulon puputan. Jebre kaya kangela. Ya Bu. Kini mati bulan Ramadan. Subhanallah. Niki kita kembali kepada fitrah dijaga. Malaikat-malaikat pada melu sedih karena pan pisah karo Ramadan. Lah iblis juga bosan nangis guguk-guguk. Anak gue tak bos. Kenapa jenengan tangisan sih? Ya nangis wong yang susah. Si susah kenapa? Lah wong yang nyambut gawe 11 bulan lah katuase. Si primen bos. Lah kae wong ngunjung aku nduk wong tukar jati. 11 bulan tekon maksiat nurut, tekon ngrasani nurut, tekon nglakoni dosa nurut. Lah gara-gara Ramadan sabulan, dosane bersih, dipangapura kabeh. Berarti lu kerja sia-sia, kerja tanpa gawe. Lah katuase nyunya begawe 11 bulan. Ki malam badhe ki kabeh pangapurane Allah kabeh. Anak gue ngomong, "Bos, ora usah sedih kaya gue, wong niki terakhir kabeh iki sore ben tabuk maning." Wes paling oleh pangapuran Allah kita tok abis ini melakoni maksiat maning, abis ini mulai gorok maning, abis ini mulai ngerasani maning, iblis. Mula kembali kepada fitrah kita jaga. Yang kedua Allah Allah minal faizin, ya Allah moga-moga kita jadi golongannya wong sing menang, faizin wong sing beja, membawa bendera kemenangan. Aja mau kas gelut, memang gelut. Gelut karo siapa? Karo hawa. Gonora mangan ya nurut. Ya, gonora nginung ya nurut, tengah wengi gon tasbih ya nurut, gon salat rawe 20 rakaat ya nurut. Niki berarti setan kalah. Ya wong gelut musuh setan, setan bulan puasa ta enteng setane dicancang. Saiki nyong gelut oleh musuh dibanten wit pelem nyong waduh pak pok kan ora bales. Dadi bulan puasa kuwi setan dicancang kabeh, Pak. Mulane lah kesetan kaya ban awan. Ya mama nanti ya dicang-cang muncul ya paling katon sikilin warung ngono iki. Nang sawah kadang katon tekone ngono kuwi setan sing dicang-cang muncul. Berarti perangnya kalah, aja muni minal faizin, faizine siapa? Wong gelute kalah, aja melu-melu ngomong kuwi dek wong sing kuasa.
Ya, ya bukan go rame-rame pan melu ya kenapa bahasane dirubah minal bodraksin. Ya minal konidin wal bodrak. Bisane bodraksin, puasane ngebut badane derek ora idem. Lah ya bodraksin, puasane ngebut badane derek ora idem. Nah, pas saya niki kita perang, maka perang karo hawa nafsu masya Allah Pak. Jadi kita-kita itu hidup selalu dikejar-kejar oleh nafsu. Mana caranya ihya? Keterangannya ngeten. Atine menungsa kuwi daging mentah. Lah nafsu niku kaya serigala. Serigala mana yang tidak ingin menerkam daging mentah? Ketinyungke ati pan dikuasai nafsu terus. Lah ketika sampean ngucap la ilaha illallah, kuwi padha karo ngurak asu sing panubruk daging. Berarti nafsu permanen dengan la ilaha illallah pada kalau akhirnya asune ado ora dikuasai. Ala bi dzikrillahi tatma'innul qulub, hanya dengan zikir kepada Allah hati kita itu tenang. Ya, soalnya wong harus dikuasai karo nafsu. Maaf-maaf Bu. Menungsa ku makhluk paling mulia, tapi skala karo hawa nafsune niku luwih hina daripada binatang. Kala karo hewan Pak, anggar menungsa kadung nafsu serakae ngumpuli hewan. Yang karena kok jadi fitnah. Lo kan menungsa pada kawan kiai ini kayak sembrana temen. Jadi kumpulasi kumpul atungan-atungan dinyatakan baik. Contohnya gampang, sampe cukup piring telu. Siji tokone sega, siji tokone iwak, siji tokone duit 1 juta. Lah sampe nyekel ayam terus dadepaken kira-kira ayam notole apa? Sega. Lah sampe nyekel kucing, kucingnya nubruknya apa? Lah sampe dewek kejukut apa? Ada jutok mendi segala dipangan iwaknya dilek duitnya disak telu-telu nih jebul ayam kurnodol segala tok kucing kur iwaknya tok menungsa ya segala ya iwaknya ya duit ya lu istirahat jebule. Iya mulai maaf-maaf lah menungsa segala kanda menungsa singkala karo hawa nafsu nih mripate kupinge atine wis ora dinggo niku jare Quran kan ulaika kal an'am niku dipadakna karo hewan. Ya la seke ngatungan balang karo wong dhewek iki yen apa iya wong ora derajate kaya hewan. Apa nyongtok sing arani apa sampean melu-melu coba diitung bareng-bareng. Wong lanang wadon turu bareng durung nikah jare kumpul. Berarti iki kaya melu padha. Kebo ya. Wong lanang gogo pisan busu nguyu karo ngadeg jare kaya kaya jaran. Wong wadon ayune kaya widadari tapi kelendangan balik tengah wengi menene kupu-kupu. Ya kupu. Wong wis sugih karo rentenir jare lintah. Wong lanang kok memperkosa wong wadon jare buaya. Ya kewan kabeh, Pak. Yo ya nyata ya, Pak. Nyata malah ayatnya durung pol munine balhum adol bahkan ngungkuli inane luwih parah daripada hewan malah munine jare mending hewan tapi barang tegelar tegulung teketang teketung kaya cocok Pak. Lah wong ayam kan hewan orang nganggo jam tangino atau kawanan lah kasih jam rentengan berarti kala-kala ayam. Kucing kan hewan orang ngerti agama tapi ngisi ngerti dulu gila ke manusia aku kacaret nato berarti mendir kucing legarangan atau ngaji tapi nyolong ayam paling siji manusia nyolong ayam sapranji mending legar bajing orang tahu sekolah tapi nyolongnya paling kelapa tapi bajingan jare sarjana nyolongnya duit negara mending bajing daripada bajingan. Ya, jadi terkait tangan itu karena hewan yang kalah nemunis Pak. Wong endok bebek orang tahu hukum ini orang melu jamiah. Antara mereka kumpul langsung nyilem mereka tangan dari esok ya. Pol-polane pol Pak, pol-polane pol si pol nemen gambare BSI mulia gambare hewan. Nyatanya ana botol gambare badak nang jerone larutan lah kasih gambare menungsa ganteng topine miring dinuk logakan. Lah iya botol sing gambare badak malah larutan, botol sing gambare wong tua jenggoten
dino gentayang, dino gloga, gambar itu menungsa segala karo hewan. Maka enten yang dadi wong mulia harus kita perangi hawa nafsu. Gon puasa nurut, gon sholat nurut, gon terus nurut. Minal faizin, golongan orang yang membawa bendera kemenangan. Alhamdulillah. Karena perang ya bu ya. Malah Kanjeng Nabi nate kondur saking perang Badar pak. Pada waktu perang Badar itu kan yang jatuh niku akeh sangat umat Kanjeng Nabi. Ya niku barokas pada perang jagong nang masjid lagi pada ngelih lempe-lempe kesel pada tangisan karena akeh sedulure sing korban. Nah Kanjeng Nabi ngendika rojakna min jihadil ashor ila jihadil akbar. Sedulur kita kon kas balik perang cilikan, kon bakale pan ngadepi perang gedean. Sokabat jerit to pak, wong gedean kaya kaya mene cilikan. Sing mati pirang-pirang mene cilikan. Sokabat jerit karo takon, wawah jihadul akbar ya Rasul. Lah perang gedean kaya apa Kanjeng Nabi? Apa sing ada perang gedean? Jihadun nafsi, memerangi hawa. Ya logikanya kan ngono pak, nyong perang karo tentara Belanda. Ari wani nyong maju, ora wani nyong mlayu. Tapi hawa nafsu pan mlayu maring ndi wong ngintil terus. Panumpetan maring ndi wong nafsune melu terus. Nggih mboten? Tapi perang zaman Belanda terus genah karuan kaya zaman merebut kemerdekaan ngono. Nggih, wong Islam nyekel bambu runcing, bangaran dipun goro numpak jaran warnane putih nyekel keris. Ya karo duwe semboyan iskariman omut syahidan, hidup mulia atau mati syahid. Nggih mboten? Allahu Akbar jarane mlayu. Nggih. Londore. Wis genah. Wis genah musuh Belanda. Saiki merangi hawa nafsu. Ora katon mata, ora krungu nang kuping, ora kecium nganggo irung, tapi selalu memusuhi kita. Entah demikian alhamdulillah ibu-ibu dengan kesabaran dengan kesadaran puasa mulai penginawa itu sama khotian adai farti syahri ramadona hati sanati fardu lillahi ta'ala niat ingsun puasa ya bu ya niat ingsun arep lakon ibadah puasa ing dalam bulan ramadhan nggih mboten ikilah tahun fardu lillahi ta'ala ya Allah mulai fajar sidik wis ora mangan ora nginum ya Allah dengan penuh capek isih sempat baca Quran sempat berjamaah zuhur asar maghrib ya Allah ki perang sing luar biasa lho Pak nggih mboten Bu ini perang yang luar biasa tapi dengan izin Allah karena iman dan waktu sabar alhamdulillah kita menang ya ya soalnya nafsu waktu niku kan gede men Pak menungsa maaf niki nafsune menungsa kan ngono anggar kaya kewan, ini luruh pangan, yang penting misalnya sih dipangan, ya wis, orang perlu ngendong orang yang menungsakan orang kepangan, yang penting canda contohnya puasa, lo kan puasa bukannya maghrib, subuh, nemu pelem, ini ngongkos sore nembe subuh, ini ngongkos sore tuku kolang kali ngongkos sore, tuku tape ngongkos sore, godong botin ngongkos sore, oli jagung kaya-kaya panganan, nembe cepat ngongkos sore anak sing cilik ora puasa dumane buka ngono be ditonjol pan gonggo sore. Dindik-dindik kowe ndelong ndelang-ndelong. Kontong ora puasa. Ya Allah menungsa, menungsa. Apa maning wong liya, anake dhewe wis ora li nyenggol kaya-kaya pan gonggo sore ka. Tapi nyatane bareng adzan maghrib Allahu Akbar nembe nginum beke mangan kolek be kayane swarik. Ora kepangan kabeh ora. Bocah sing ditonjol melek nantengna mawi sore. Terlalu menunu ses. Nah kita kan begitu urip untuk masa depan, untuk masa depan, untuk masa depan. Bal tu sirunal hayatad dunya wal akhiratu khairu wa ab. Akake menungsa urusan dunya pan badhe kan ributan urusan dunya kabeh, Pak. Ya ngecat omah ngene pan badhe. Yo ya, ganti pakaian, ganti motor, ganti delese kompor, ganti tenger, cukur. Kayu bodoh.
katanya baris lewat ya wis ya. Lain tapi terfokus kepada batang balku sirunan ayat tentunya wal akhiratu khairu wa abqa, padahal kepentingan akhirat luwih langgeng. Maaf ya Bu. Perbekan tanggal ikuran wis maring Rita Mall, mari Pacific Mall wong Tegal kan pating jemol ya. Tuku ge sampe langgare ditinggal wong makate lu bar maghrib. Malan si makate pan maghrib yo engko bukan ngalun-alun. Engkana engko salat engkana wis ora trawe ora apa karena pan borong-borong. Maaf. Itu kan urusan dunia, padahal akhirat luwe bagus, luwe langgeng. Maaf, rok sing sampean tuku regan pirang juta, setahun rong tahun bodol, tapi likuran turunnya Lailatul Qadar sampean bisa candak 83 tahun 1000 bulan. Inna anzalnahu fi lailatul wa ma adraka ma lailatul Lailatul Qadri khairum min alfi. Lamun sampean nepati oleh Lailatul Qadar, salat di saat malam itu bikaya ibadah luwih apik daripada 1000 bulan. Berarti lamun nilai 83 tahun, tapi sing sampeyan ditinggal ngoyo kerok sing sak taun rong taun bae bodol. Nyata mboten? Nyata mboten? Lha nih. Monggo. Itu harus kita perangi. Itu nafsu. Yang ketiga wal mafurin, moga-moga nyong sampean golongane mau sing oleh pangapurane Gusti Allah. Ya primen ya, wis puasane ngeli barang bengi trawe pirang-pirang rakaat bathuke digeblok-geblokna terus. Mulai isane patang rakaat, kobliyae badiyae rong rakaatan, mau trawe ya 20 wong ya 20 rakaat, ya bukanan sing 8 ya 8 ditongakna, sing 20 ya dongakna wis ora usah padha ribut. Ana Tegal ke trawe kena telu, ana sing 8, ana sing 20, ana sing ora trawe. Anu ya sore trawe ana. Ya men tak etung kalau menang arep ndak, melas. Lah ya lu bar trawe sing kaya kowe witir 3 rakaat, bar niku tadarusan subhanallah. Bagaimana Allah tidak mengampuni dosa-dosanya? Niki wis dadi janjine Gusti Allah. Ngoten ya, Bu. Muga-muga oleh pangapurane Gusti dan doa kemudian wal apa makbulin, moga-moga amal ibadah diterima kening Gusti. Kulla amin wa antum bi khairin, saben taun moga-moga nyong sampean dadi wong sing bagus. Allahumma bagus ora ning awale tok tapi ning akhire, ya awal ya akhir, ya sebulan ya setahun, moga-moga tepung taun nyong sampean selalu dadi wong sing bagus, duwe celengan kebagusan. Wong anggar duit celengan mending baik pak. Wong mati amale putus tapi duit celengan ya terus. Contohnya pegawai negeri, senajan seorang kerja si bayaran terus. Karena apa? Punya tabungan. Ya pak pegawai negeri kan begitu. Kalau saya kan luar negeri yo. Pegawai negeri seorang kerja si dibayar. Karena apa? Punya dongan. Lah sama lain tidak punya dongan. Tuli celengannya apa? Celengane kebagusan iki dipunterangaken oleh Al Imam Hasan Al Basri, sab'atu asya min kunuzil birri, ana pitung perkara kang merupakan gudangnya segala kebaikan. Jadi sumbernya kebaikan pak, gudangnya kebagusan kuwi ana pitu. Makane iki bengi sih terusaken. Bu, sampun apa terus? Tak sampean sinang isor jaluk terus. Oh. Nyusinan durus kesel. Ya wis tak atung wae apa? Yang pengin dadi wong bagus siji al-ikhlas fil ibadah liqaulillahi ta'ala wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahud. Siji kongkon ikhlas ing dalam ibadah. Ikhlas hanya karena Allah. Luru wong suci pirang-pirang, luru wong loman pirang-pirang, luru wong alim pirang-pirang, tapi luru wong ikhlas sarang. Mulane sing ikhlas ya Bu. Ibu-ibu ngladen ngolane ikhlas mboten. Ngombahi pakaiane ya kadang-kadang anggar sajene lagi ora bebek ya tangane ngocok cangkeme rumet. Orang kana ora ora gemenyen ora. Ora sing tua ora sing ora kejengkel yo ngladeni wong lanang kuwi prengat, prengut, kurgulune tok pendelos, pendelos, matane tok flora, flora. Lah ka omonge, lah ka pasrahe.
ya wong lanang pan mangan sungkan wong ngajeni setan bana pasrah. Kakang ladeni wong lanang suruh lak pasrah wong lanang sungkan suka lunga mari ngalun-alun akhire mangan kupat lebet randu gunting timbang nang maruwet akhire loro maning dah. Mulane sing ikhlas ya Bu ya. Kadang-kadang lagi jengkel ya jengkel wong lanang butuh hajat ora kena ditolak. Aja ngelangil sampean sing lanang butuh hajat ditolak ora badal loro maning jengkel tangang ngelangeli. Dengan ngondek kesungkan ladeni ndek wong lanang bisa loro maning alhamdulillah. Ora badal dijengkeli sampean aja dadi wong angel dhewek ora gelem ladeni loro maning jengkel. Pancen menungsa dadung ku angel padahal dalan rusak dari gandani barang alus ditangguli. Ngen wedang cuman adem glendeng dipanasi damoni. Yulut percon jaluk kasih moni pan muni kopinge disumpel. Miki tuku sing ora moni lho rasane. Oh ya. Ora bote jaluk kasih ngatas pan muni. Lah miki tuku sing ngono berikut dino ora. Wong angel kaya buluran nuwun sewu ya. Saiki sampean duwe langgar ya. Ya orang gelem ora gelem nganggo iki. Dikontrakna wong Kristen ora oleh kenangan. Lah kowe ya Bu ya, sampean aja. Tapi wong lanang ya kudu sing sabar maneh ya Bu ya, arane ngerti kebutuhane wong wadon. Dan lagi apa sing dijengkeli. Wong penggawane butuhane pirang-pirang wong lanang dolan ndoro, benten tak kaya nek ngono ya. Arane wadon turu kemurup ya wis endah. Aja tiga nyami, jadi kan dia lepas miringan ini gerenggang gerenggeng dewek, mana karung gremeng. Si gremengnya pemen, ya Allah, angger saman gawe susu tokon gigi dan nape, ya kan? Orang gemuyu lu kecandak, lu biasa lu rumah tangga, tapi tukar kucing, menawan tukaran ya begini ceng-ceng. Mesti gemuyu lu mumbul-mumbul lu menarik lana kayak gue. Ya Allah, dan harus susu tokon gigi rapi, ya kan? Wis padha wis sing ikhlas ya, Pak. Bu, wong sedako sing ikhlas ya. Gusti Allah ora budheg ora picek, mone asale waktu gawe lakas sing arti Gusti Allah tetep nger. Kowe kaya kowe aja kadang di wong sugih ora ikhlas. Critane pinggir masjid kowe wong sugih telu. Ya, siji Man Thoyyib, sijine Man Ibrahim, sijine Musa. Barang kowe Musa ngen keramik sak komplite, Ibrahim ngen gendeng. Lha kowe Thoyyib ngain semen saprakate. Bareng dadi masjid imame oleh maca surat Al-A'la fi shuhufil ula shuhufi Ibrahim wa Musa. Thoyyib jengkel. Don kene paham belis iki semen sing nyong kabeh. Bisa disebut-sebut karo Ibrahim karo Musa to. Balik masjid ora langsung ngomah mampir nang kiai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam kiai. Lepangaken kula Thoyyib. Oh nggih, monggo Pak Thoyyib. Pak Kyai ngertos, niku sing maringi semen ke masjid sing duka kula ngoten Pak. Kula Kyai alhamdulillah, kula niki Thoyyib. Tapi bisa ana sampean ngerti mawon sing disebut karo Ibrahim karo Musa terus. Oh nggih ngapunten insyaallah mari cepat kajeng. Kyai nek karbitan bisa. Fi shuhufil ula shuhufi Ibrahim wa Musa wa Thoyyib. Lha jare Thoyyib her kaya kuwi. Goblok kabeh lugu. Sing ikhlas nggih. Ya bukan banu kadang-kadang ana santunan, ana hitanan masal bocah yatim. Wah, sampai tua dungkit-dungkit terus barang tua kerjane kepanak sugi ketemu maning ya. No, no nyong ora nyana kon par sugi gawe duwe motor, duwe mobil. Kon gemenyen ya Allah, lagi sunat ben nyurun. La ilaha illallah. Pirang puluh tahun urun pirang lu ikutnya baru silang isi detung-etung bay sing ikhlas nih Pak sing ikhlas nih Bu siji nomor loro nih birul waliden yang pada kepengen dati wong bagus ya kudu pada mulyakna karo wong tua luwi-luwi bada karena mereka Jibril ngabari mereka di Nabi ya Muhammad man adraka abawaihi falam yubarihima famata dakhalan nar sapane wong menangi uripe wong tua loro kok ora gelem mulyakna wong tua matine masuk neraka naudzubillah min maka zaman akhir ada wong tua pada tangisan
Ngimpi-ngimpi pengen anak bisa nyambut gawe barang dadi pegawe luwih taat maring pimpinane daripada maring wong tuane. Barang jadi konglomerat rumah tingkat jadi pejabat rumah tingkat maring wong tua pada khianat. Angger sing ndang camat kon rapat tundan pe mangkat wong tua mriyang diundang ora sempat. Masya Allah sing arane badak wong tua arep-arepen wong jare anak ning Jakarta kedi bos ning Bandung kedi dokter ning Semarang kedi dewan tangga acung jempol kabeh kae lek ku ya ditinggal wong lanang awit bocah cilik-cilik tapi sukses saiki anak wis gede-gede kabeh wis kepenak malah wong tuane uripe wis kaya mewah kepenak jare sing nyawang sing lakoni jebule tangisan badhe krungu takbiran anak pirang-pirang siji bela kasih ngecak lawang. Ya Allah tanggal 28 kan ini kurung balik bocah apa kok esok berbegan esok ditunggu kan ini lah kabar bocah beriben apa kok pengibadah pan mahrib jebule ponakan itu kan assalamualaikum waalaikumsalam apa Sri Pak kena SMS di Jakarta kena HP ini nyong ijare mas badhe ora balik jalur pangapura nih ya Allah si ora balik Sri ora bocah pada setahun pisan ka wong tua kari siji be ora pada kelingan wong tua. Cukup nganggone SMS. Berarti singkatannya apa? Sangat males silaturahmi. Lha yo SMS sangat males silaturahmi. Pan maghrib jebule ponakan lanange teka. Wa kami kisi Bandung anak SMS jarang kok mas tembaga pan silaturahmi maring bos kok anger nyandak ya mampir anger ora bantas bukan sama narep-arepen ya Allah wong pasti klopot geti mati-matian cukup dilangkai bubar mari krungu Allahu Akbar walillahil hamd lewer kleto ya Allah. Masya Allah, lubar subuh, lubar esok, riaya mudun, jagoni korsi teruk-teruk. Anak lakasin balik, tanggali gembritik, ponakan gembritik. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Wah, pangapuran nyong jawab pemung badai aja, sepada-pada. Mena sri mancing, ente wak, nyentak mubeng tulen, ente rata. Ya wis, pimen wak kakang ora balik. Lah gue sri, kaya gitu. Yuh wong tua, kowe kaya kowe ngger wong tua, anak pirang-pirang betraten titen, tapi anak pirang-pirang wong tua siji be pada kelalen. Wong bu Pak, wong tua. Wong anak ora lahir ora gawe nomor ber takoni nomor mesti paham. Ki nomor pira iki? Nomor papa to padahal ora gawe nomor bengar ki nomor Pak. Titen anaknya pira sih papat lanang telu ki wadone bontot siji. Simbar pekau si Ahmad Sauri di nomor lorone Raswit, ke nomor telune tapi karena Adang Ariana, terus nomor papate ki bontot wadon Roisha. Kayu arane apik-apik temen sira. Lah ngarane wong kuna ya senemune. Wong nyong nyidame anak pertama kan nyong priang terus nang rumah sakit sampe nyong utang akeh nemen. Lah kok alhamdulillah kuat nyauri mulai tekarane Ahmad Sauri. Oh. Iya. Lah kasih nomor loro tekaran Raswit ka alhamdulillah lagi nunggu tangan ke bocah nggo luruan kepenakne dagangane be enak nemen tekarane Raswit maksudnya sugi beras sugi duit. Lho si nomor 3 ki lagi nunggu tangan ya Allah luru pangan be angel nemen yo sering tangisan ora mangan bapakne mari Bandung ya tetep ora nyandak kebutuhane. Sampe oleh ngarani Joko Taran wong kulon no, diarani Adang Ariana. Ngarani luru pangan angel dadi Adang Ariana, Ari Laka, ya ora adang. Titik. Ke wadone karo iso mulai wetengane le loro susah ya. Wong tua titik, wong tua telaten, tapi anak pirang-pirang wong tua siji padha klak. Maaf Bu, ke kuncine nang wong wadon ya. Nang wong wadon. Akeh wong lanang padha mulyakna wong tua ya karena didorong wong wadon. Akeh wong lanang pada kelalen karo wong tua sebab kalah karo cangkem sing wadon. Coba wong wadone kaya wong Karangjati. Mas, nyong ta badhas sing penting puasane tutuk trawe tutuk, Mas. Nyong ora ribut-ribut pakaian. Ya, sing penting tulung, Mas. Sampeyan wong tua kare siji kemane dopeni. Nyong kepoko wis laha, Mas. Kaya ki nyong merasa kehilangan badhe kaya krasa men. Tulung maneh ke dimulyakna ya, Mas.
tumukna pakaian sing apik-apik, apike wong tuwa apike sampean, mulyane wong tuwa mulyane sampean. Nyong rido ikhlas Mas, ya Allah, luru wong wadon gawe arang-arang laka. Arang-arang sising arang-arang anak kaya apa sing anak? Ya peting-tang-peting-ting arepe lemari, kon maring ditre. Ban pasar Mas nyong kurang apa-apa, kurang saminggu nyumpan pasar esok Tegal. Dari sini lanang ya wis maning hati-hati tuling kok tolong maning tuna tapi ya yang buari nyandak kue sengarang-arang anak ya kue ya wis ngai nora kadang-kadang pelaku numpak dokar karo kancel rasanya sedep nemen aku pan mari pasar kaya kalah jengkel sini lho aku ngelanang nyowot dewek pekerjaan arang-arang mangkat. Di piraha orang nampan mari pasar pesen kono nukuk nak tapi gue mana? Kayu orang mikir temen ya. Gue lah karang-karang anak gue. Langgar bawa tuan ngomong munjung aku kan sejen. Mas, bulan puasa mana sahuma dewe kan sama tega Mas di. Menelas kekes tua kerudak-kerudak gongkon mene besi Mas bareng kene kan enaknya anak kamar kosong. Kutunis gede-gede kok mangan buka bareng sahur bareng kok rame nemen Mas sep dijak mene bae jare sing lanang lah kok ngrepoti kon ora Mas nyong rido ikhlas teko peni Mas wong tuane sampeyan wong tuane nyong-nyong ora kaya mangan kacang cukup di sini guang kulite sapira larang wong nyandang pangan sing penting mane nrima Mas anane gawe mene nyong ikhlas ya Allah Pak sampeyan di bojo kae ki tulung durung mate jadi pendem Pak. Akhirnya mau wadon ya silana maring wong tua tekutuk assalamualaikum waalaikumsalam siapa nyong ma singu mato iya ma sehat ma alhamdulillah kan si bocah pada waras alhamdulillah iya ma lagi apa ma iya ngongseng-ngongseng kangkung kan mah bukan kene matur nuwun ma langgar bengit yang sahur pimen ma ya riki yang nyetak ngetoro yang cangkem siji. Lah kue mah maksudnya nyong mainnya daripada sampean repot gluduk-gluduk kaya kue sampean suka melu nyong melu maring di nunggu mangkana anak kamar kosong sampean kok buka karo sahur bareng karo putu-putu rame nemen mati menan kok sampean dimulyakna ning kana jawab ta ora ilue kletokan apa sih mak ya Allah to aku atine kaya dirajang-rajang merasa syukur karo Allah. Aku anak tua sih nyekolak nakon ya kon ditinggal bapak we cilik jebule kon lakon gawe umah kayak gitu paringi mampu nyong wong tua melu kejunjung nyong melu seneng ya wis ora usah ngarang-ngarang nyong gawe mana endah nyong nang kene ben nyong rido ikhlas nyong dongakne dapat barokah aja kaya kowe sih mah ora soalnya duit nang tangane wong wadon panganan tangane wong wadon kok bukan kon bojone ora bombong mak sampean aja ngomong kaya kowe mak nyong mene iki sing ngomong wong wadon mak temenan. Mau ceritanya kan gue ini mak lagi malam rebo kan ngunjungi pengajian lagi ini notori lagi bojolnya kayak sadar mak si pimen kiai ini ya nerang lah kayak gue kan mulak na wong tua lagi nyong mainnya dikongon bojo temenan mak. Jadi kon kaya kaya yo klambi dilempit tapi dilempit bonceng motor anake Pak Gunung Slamet dhuwur tapi ora kaya dhuwur pangkat derajate anak sing padha mulyakna karo wong tua. Coba. Tapi angel lurus sing kaya kowe. Sing akeh kadang-kadang wong tua melu mbeke saminggu bae ladeni wong lanang bareng sinan lagi mangan jagung merek-merek pas ke karo mangan nyopan ngomong. Ngomong apa? Primen ke mana pan jane terus. Mula dini bocah berepot Mas. Sampe tong ora weruh ora nyanding esuk makan sore balik yo sing nyanding ora sanggup Mas. Si pan kepriben wong maneh yo. Ya maneh sampe usah warung rasa dulur sampe yo meneng bae nurut bae. Sadulur anak sampean ya Allah. Akhire wong lanang maring sedulur assalamualaikum waalaikumsalam. Sing ngomadi iya Kak, wong desa kan undange Kang. Makare anu wasra ya Kang Serah. Anu Kang Serah. Kayak mana kepribadian lo kan pan melu nyong terus gentenan lo sampai singoli tanah pinggir jalan ada melu kakaknya beke sawulan bojone kayak maning pindah anak si jine beke sawulan kayak maning pindah maning ya Allah
Wong tuane kaya raya, anake kaya raja, kepengin apa serba anak lah kak anak sugi wong tua kaya piala, saulan melu manar udan pindah mana. Mentuk-mentuke melu anak bontot, nembe saminggu cekcok. Wong wis tuan iki onder dile sejen penguyun ing kono ora nyandak netes nampai hal kemas deneng wong tuane sampean. Nyong ora sanggup Mas temenan. Nyong gawe omah dilawan utang-utang pengin misah gen ngajuke kaya piye. Wis ngermane kene suka nyusi lunga Mas. Karena si lanang demene karo si wedok, wong tuane domonge. Weh, makrungu sampean kok lah tonyong ya pan maring kolam. Lah kapan stresan dongen langsung ke dino ora kaya ya. Setetes uyu nang keramik bae wong tua dibentak-bentak pirang tahun pada nguyi pangkone wong tua. Wong tua masak karo mbah-mbah, ngumbahi karo gendong, nyapu karo ngemban. Lagi nak mangan bocah pangkon ngising, laka wong tua jengkel, laka wong tua ngosok, ridho ikhlas demi sayang kepada anak. Pangkon duyui ikhlas anak tehel ditetesi uyu bae wong tua dibentak-bentak nangis wong tua kelaran jagong nang pojok kelo pating klethok putune marani mbah sarapan mbah pumbunge siang kon bae ya Gus mbah si warik padahal ngelih karena ati wis kadung lara lagi nangis senggrak senggruk senggrak senggruk anake marani mak mangan omah kos disiapaken. Meneng emak ngutung sadem tau raya enak omak kamu mau isi alat kabe meneng tok apa mak nyong cucu kena balik bayu nyong mau nengkain daripada nyong jadi masalah tok isikon orang gelap cucu kena nyong kan balik laku tung sawah bapak sembuh ambruk bu bodol nyong nang omak edewa kon ngaku ya kena orang ya kena tok nyong larat tok yang dibentak-bentak kaya kelara kon nembe kaya bebe mari wong tua wiswan kaya seorang papa ora papa nyetep balik sapira dhuwur pangkate anak pak jabatan sapira nyakiti atine wong tua haram masuk surga monggo ini menengkapi unyong kaya pirang dina ora ketemu. Oh iya, saya harus jelap. Ya Allah, barang bocah motor, Mas lewatin itu mana ya, Mas mampir dan toko, kok tuku jajan bapak, gue mana? Ya Allah, mulia teman, oh sing aja gue. Biru apa akum tabirukum abna ukum. Muliakan kedua orang tuamu. Mesti sampean bakal dimuliakan anak-anaknya sampean. Muliakan maratuannya sampean. Mesti sampean bakal dimuliakan dari mantunya sampean. Diboncengin si lanang mampir nang warung. Tuku jajan pirang-pirang kesenengane maneh apa ya Allah. Niki aja marah sing lanang sing ajak. Yo mari maneh. Ana apa sih Mas? Ya nyung bage bali ngarane mana? Lah wong kok dilung dilamani badhe ya mano ya Mas. Ya Allah. Niki aja dadi anak Jakartanan bawahan kurung-kurung dempan makate tok. Balik orang tahu kerungu kabar pan mangkat aku mau nomanin krimen kan turun mangkat aku sama ya pan mangkat membaikan kurung anak bukan sama duit-duit itu nyong duit yang ini yang mana ya kenapa aku alih-alih ini taksil itu ini kok enak di lenang kaya aku dulur hilang silaturahmi ini airnya pada pecah. Cilike nyonggemnya nang rutel ya Allah giline simbelet. Lampune peteng dedet. Ya laka kendaraan ono pakpit yang belet. Sampai sandal dicangking mlaku maring mantran mlaku maring wangan dewa silaturahmi. Saiki giline aspalan listrike wis padang kendaraan pirang-pirang silaturahmine tambah ilang. Kemudian saminggu be wong sing hilir mudik saiki mudun lari ayam sepi. Mesin tua silaturahmi sing nomor guci. Kumnya tos anak putu digirung kabung, yo maring bae, runtung-runtung bae yang ngerti yo. Ki bae silaturahmi endah aja padha ngrasani pacetane sabun. Hormat sabun kan urip sang ngrasani. Iya ya. Lah iya ditakoni kok sing macam pira jam 8 ben nyembur. Mbah saiki lah kayu sabun kuwi perlu dikembang namaning kuwi sagonisasi.
Bisa iki megang pacetane kacang, yang teng sapregelet karo rasane sing lanang. Tas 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 tan sing tua. Kon bisa meneh dhewekan sithik. Cuman karo sakor dhewekan. Lah kon lanange bisa jatakon-takon yo aku leseng sawet men. Nah lho kae iki pan bade wong anggur bae. Kae piye tuku gulatan apa ki nyong kabeh yo ndereni lanange yo Allah. Ya tas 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 kacange pra. Ayo silaturahmi. Ki bade pada halal jalan silaturahmi nepung sanak nepung sedulur nggih mboten Bu. Si nomor papa tewa ala ya dia umrohu fil ma'asi wis lu berbada umur aja tintain aku nunggu maksiat tok makanya awaknya nyong kayo ngake maksiat itu dibang ibadah ini kaya laki kulo sama nacak detung gue mata sadinan di Qurannya karo TV nak ini sama tahu pak sami gue toli orang buka Quran blas tahu toli tahu sami goreng nyetel TV. Bu, sampean ku cangkeme kira-kira wiridane karo ngrasakne anak endi? Pak, pesikil go mlakune jamaah karo sing ora genah kira-kira endi? Ya diitung-itung siake maksiate ya wis umur karipira ayu padha kok ibadah. Nggih mboten? Nomor 5 ne wa alayat bi hawa, urip aja nuruti hawa nafsu. Nomor 6 wa ayat cita ita fi taat, kongkon ning katakan taat ibadah, syukur-syukur ngumpuli wingi lagi Ramadan tapi praktek angel. Si nomor pitu nih, wa ayak siro dikrol maut, urip kongkonake elik mati. Wong urip arke dengan mati, ya insya Allah uripe ngati-hati, pan maksiat maden gedi, apa mani mati tekane ngaget-ageti, tanpa poyan, tanpa permisi, tanpa damai, tanpa kompromi, kadang awan, kadang bengi, oh, raduku, karang, kabe bakale, nah nyalon DPR turun tentu dadi, tapi wong mati orang nyalonnya mesti, pengen motor turun tentu kelakon tapi mati mau ora pengen mesti nah kalau si mati kan lu ora pengen pak orang ya betul lah niki pitung perkara niki sumber kebagusan monggo lu berbadah ditingkatkan pangapura pangapuranan ya bu pangapunten nggih panggih ngoten nggih lah niki arane halal bi halal karena menungsa kuwi duwe kontak batin mesti duwe kesalahan orang andel maaf maaf. Sama neng kono lagi mangan pak, nyono kayaknya riak itu kira-kira sama jengkel beli. Ya, ngerti dipikir jengkel ngapain sih? Kayak mangan cangkeme dewek nyong itu ya cangkeme dewek. Kue nuduhkan bahwa kita kue anak kontak batin. Yang kalau kewan lah kontak batin nyatanya kayak kucing lagi mangan nyong riak itu sampai mukok ya kucing ora jengkel. Itu berarti kita nggak bisa. Saya kadang nyetel tip kajian rumah Jawa kalau nyetel seru jebule tanggane lagi gurung-gurung lara nah kowe kan gawe salah pramila perlu dianakaken halal di halal apa meneh warga masyarakat ayu pada sing guyub rukun ya aja pada nuruti hawa nafsu yo kembali kepada jalan Allah kembali kepada tuntunan Rasul insyaallah desanya menjadi makmur karena masyarakatnya pada akur dipun paringi panjang Allahumma ya Rabban alamin maka tenengkang sakit kula sampai akan bismillahirrahmanirrahim Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina ulana Muhammad wa salam sahabat rasulillah gajmu'ayin alhamdulillah rabbil alamin hamdan syakirin hamdan a'imin hamdan agram dan ustafirin hamdan yafiqa fi mazidah ya Rabban alakal hamduka mayam bagli jarwati min sultanik ja'alan Allah wa iyyakum minal a'idin al-faizin wa ja'al wa iyyakum minal maghfirin al-maqbulin kula amin wa antum bi khairin taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wal afu bikum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.